Piye kabare dulur-dulur kabeh mugi beda tapi rong daerah iku Pare lan Napa? Lagi kurang 10 menit. Lah kremes nggih. wis rame lur warunge pancen rasane maknyus iki. Sayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat tan lancar rezekine. Lan kanggo dulur-dulur muslim sing lagi poso, muga-muga posone iso tutuk lan berkah. Oke dulur-dulur, iki aku neng sekitaran Monumen SLG Simpang 5 Gumul. Ceritane mau aku kan rodok bingung. Rencana awal arepe ngabuburit neng Pare, tapi tak sawang mendunge weteng banget. Kidul rodok padang. Makane pas mandek neng gone SLG mau tak putuske ora sida neng Pare, tapi tak jak neng Wates lur. Loro karo kuwi beda, tapi rong daerah iku Pare lan Wates padha-padha akeh kulineran lur. Yo dulur-dulur sing sering nang Pare utawa nang Wates mesti bisa ngrasakake apa sing padha apa sing beda. Yen secara apa keramaian pancen Pare luwih rame, tapi Wates enek sisi sing apa luwih, yaiku oke tempat-tempat wisata sing sifate alami yen neng Wates lur. Oke, gak usah suwi-suwi, iki perjalanan wis nang arah SLG pesantren lur. Dadi ki dhewe nuju pabrik gula pesantren. Ki wis meh teko lur, ngarep iku grumbul-grumbul. Jarak SLG pesantren ya kurang luwih 1 kilo lur, 1 kilometer. Tapi lalu lintasnya jan rame kene iki gak tau sepi. Apa maneh sakjoke enek SLG, rumah sakit SLG maksudku. Ya luwih lah 1 kilo paling ora karo tengah atau 1,5 kilo lur. Iki wis teko kompleks pabrik gula pesantren lur. Pertigaan iki ya rame. Yen gak enek apa ki mas-mase mau sing ngatur ruwet banget iki. Jadi lalu lintas saka Kediri arah Wates iku rame lur, apa meneh yen sore waya jam kerja koyo ngene iki. Kanan jalan lur komplek pabrik gula pesantren baru. Ya sing seneng liwat kene iki wit-witane ngrumbul. Lah iki wis teko tikungan. Yen lurus mau nang gone kulineran legenda pecel punten lur. Benjing mriki malih iki ade ngidul arah Wates lur. Lurus ya iso, ngidul dhisik ya iso lur. Pom bensin pesantren ade ngiri, yen lurus kuwi arah Bawang ya akhirnya iso tembus Wates uga. Tapi jalur sing diliwati ade iki jalur utama lan tercepat saka Kediri menyang Wates lur. Ya iki enek perbatasan masuk Kabupaten Kediri, wilayah Wates kang paling pinggir. Yen gak kliru kene iki Desa Njanti lur, Kecamatan Wates. Terus ki ngiri, pokoknya melok dalan iki lur, dalane gede, wis cor.
Cuman sebagian wis diaspal, sebagian durung. Neng yo tetep lebih dari cukup lur dalan iki dibanding zaman biyen. Dalane gedene muk sepertiga utawa sepertelon iki. Iki wis teko Sidomulyo. Dadi nyanti Sidomulyo lur. Engko bar Sidomulyo Desa Sumbragung. Terus Wonorejo. Wis pokoke dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Mergane aku duwe langganan sego pecel tumpang legend neng gone Wates lur, ngarepe BRI Wates. Iki biyen dalane aspal rusak lur, jaman yo 30 tahun kepungkur, tahun 90-an. Saiki wis gedhe. Nggih liwat mobil-mobil gede bis bus iki tiga kali lipat gedene dibanding biyen. Jarak Kediri Wates kurang lebih 20 kilo. Weh, umpama wis diaspal no sur. Ki Protelon to pertigaan Wonorejo lur. Lah dilungkas paling 2 kiloan nek dhewe wis teko pusat kota kecamatan Wates lur. Mendunge peteng tenan sing ngarep. Yen rada nganan ngidul kuwi rada padang. Apa meneh siji loro wong saka etan numpak motor tak sawang padha gajah sudane lur. Aduh. Ki jam 5 lur. Sik lumayan waktu berbuka sih enek 40 menit lebih ngidul wae lur, menghindari udan, ngarepe peteng soalnya. Ki SMK Kertanegara Wates lur, gede. Ki takjak liwat Desa Gadungan lur. Engko Desa Gadungan menggok ngiri tembus Pasar Wates uga bagian tengah lur. Makam Grumblung-Grumblungku, pemakaman umum dilungkas teko lagi Balai Desa Gadungan Wates. Ya ngiri lur, dilungkas teko Pasar Wates lur. Oh iya, kanggo dulur-dulur sing durung subscribe tulung monggo enggak subscribe supaya aku tambah sregep. Ya iki mau batas Desa Wates karo Desa Gadungan karo Desa Tawang lur. Iki dhewe neng Pasar Wates bagian tengah lur. Dadi oleh kidule bunderan. Iki awake dhewe ngidul. Wah kulinerane gak patek rame lur, padha karo hari-hari biasa. Apa mungkin nek nggone Pasar Anyar ya, Pasar Baru Wates dicek ae sedilu. Wong ya sik cukup wektu iki sik 5:30 lur. Enek wektu 20 menit kas lagi magrib. Oke tak jak neng Pasar Baru Wates lur sing durung ngerti iki lho, Pasar Baru Wates kiri jalan. Ya iki. Lalu lintas yo rame-rame kene. Gak enek sepine lur. Mergo jalur alternatif nang Blitar kene iki lur. Jadi yang lurus terus ngiring kok ngidul terus teko Blitar lewat Patok. Lewat Pasar Patok.
Ki saiki mlebu lur. Timang aku rada mlebu. Ayo gak kok sepi ya An. Ki enek kacang tak mandek tuku kacang sik lur. Mbak kacang. Pinten sak anu? Seperempat 10.000. Bu, seperempat 10.000. Seperempat mawon. Kok sepi Pak nggih bakul teng mriki biasane rame. Poso-poso. Iki mau niku lho akhire Jawa. Wo alah nggih. Peteng niku. Nggih kula sawang kilen nggih panjen. Angin kok rada ilang. Lah malih kok mboten dak. Suwun. Wo ngoten. Lah nggih puweteng ler kadose wis pun Jawa pare napa? Etan iki mau. Sing Jawa Nggih. ngancar iku. Sun Pak nggih. Nggih, Mas. Wis lur rada peteng mendunge. Ki aku nang nggone warung langgananku yen aku nang Wates lur. Warung tumpang pecel terus sego rames ya ana, wis pokoke engko dicek dhewe wae. Lokasine ngarepe Bank BRI Wates lur. Lho, mendunge peteng jane gong magrib. Akhire yo lampu-lampu wis padha dinyalakake, muga-muga gak udan terus nemen lur, mergo warunge nang anu pinggiratan. Kondisi pasar Wates sore hari. Nah, ki lur wis teko awak dhewe warung sego pecel tumpang Butri lur. Ngenteni magrib. Nggih, kurang anu. 10 menit. Napa? Lah nggih kurang 10 menit. Lah germes nggih. Wis rame lur warunge, pancen rasane maknyus iki. Niku ayam kampung napa potong? Ayam kampung nih, Bang. Ini potong ya. Iki sambel tumpang terus iki sambel pecel. Kering mie. Wah, sego kuwi siap lur iki. Aku mang sego pecel, lawe, bedel, dadar jagung karo telur. Sayure mang apa jenenge? Centrong. Kuwi tak tukul nang ndi? Boleh tak kau kan gene. Napa? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Kan sawah kami kule. Kebonan ini. Tapi kados bayem nggih, Men. Napa? Sayur ijo iki jenenge centrong lur, rasane rada kaya bayem tapi luwih kuat ngono lho. Oke lur, tak terus nelek kumangan dhisik. Iki video arep tak akhiri, tak elinge maneh kanggo dulur.
Iki kari kopine. Sing durung subscribe monggo enggal subscribe. Sakmene dhisik. Wassalam.